Aku iki wong wadon sing wis nate omah-omah mas. Saiki aku wis dewekan maneh. Urip mung karo sepi lan kenangan. Tadi jondo kuwi gampang, Mas. Wong-wong podonya nyawang kuwe kaya wis ora duwe rego. Padahal ati iki isih kepingin disayang. Isih kepingin duwe wong sing bisa diajak urip bebarengan kan tulus. Aku ora isin ngomong, yen aku saiki mung pengin duwe jodoh sing temenan sayang karo aku orang deleng soko masa lalu, orang mikir aku wis nate gagal. Saben isuk tangi, rasane kosong, omah iki sepi banget. Orang ana no sing nyapo, orang no sing tak siap ke wedang, orang no sing tak enteni mulai. Aku mung bisa nyawang foto lawas, kelingan jaman biyen waktu isih ono sing ngancani mangan bareng, guyu bareng, lan ngerasa ketentrem bareng. Saiki kabeh mung kenangan. Nanging Mas, aku isih duwe pangarep-arep. Pangarep-arep arep, pangarep -arep yen Gusti isih bakal maringi aku jodoh sing gelem nerimo aku opo anane. Aku ora butuh wong sugih, ora butuh janji sing manis-manis. Aku mung butuh wong sing bisa ngerteni rasane ati, sing iso ngwatake yang aku lagi sedih, sing iso nyandang tanganku nalika aku kroso dhewekan. Aku ora butuh janji langit bumi. Cukup bukti lan niat apik kang bangun urip bareng sing sak madio sing on tulus lan keikhlasan aku wisi nawah samaaka masa lalu saiki aku mupingin urip tentrem ora rebutan ora curiga mupingin ayem kalau wong sing gelem nombak aku sak kahananku Mas nek kowe moco iki lan atimu kelingan ngerti apa sing tak rasa keh aku nyuwun si jiwai mung nyawang aku soko statusku sing janda. Nyawang aku soko atiku, soko caraku ngupaya kakek kebahagiaan sing sederhana. Aku iki wong badon sing isin rasa Isi iso tersno, isi iso ngopeni wong sing gelem ana ing sisihku. Yen pancen gusti paring dalan, aku pingin kenal karo wong sing bener-bener gelem bebarengan. Oramu ngomong sayang neng tembung, tapi uga bukti ake neng tumindak. Aku ngerti, jodo ora perlu dikejar. Nangin ora salah nih aku ngucap Aku pingin duwe jodoh sing gelem terima. Urip dewean kuya bot mas, ora amo sing nyawang nalika lagi loro, Ora ono sing ngrungokake nalika atine mumet. Aku mupingin ono wong sing nyanding, sing gelem bareng lakone urip, sing gelem denndogo bareng. sing penting tulus, ora nenek-neeka, Lan gelem tresno karo ati sing wis kesel nanging isih nyimpen pangarep-arep pang Aku janda, Mas. Nanging atiku isih urip, isih iso tresno, isih ngarep ketemu judo sing sejatiné saka Gusti.